nyambut gawe sing penting anu. Sing penting telaten. Anget telaten ora bosenan ya. Iya, telaten dhisik. Nyambut bosenan ya. Ora iso. Angel. Golek sing enak to ora ono. Mati bari nang nganu mesti tiba-tiba wae. Iya, sowak-sowak. Masuk wae tangane. Malah rekoso. Iya soalnya nek mesti ya. Iya nek ngantuk asal keselep e. Apa bener nek ngantuk kan nganu maler ngono to. Bahaya. Nah, nek ngadeg terus akan iki to. Sing prangkol iki. Nah, terus loro. Nek ngadeg terus kene iki. Waduh, bungkuk ngono kene. Sirahe nunduk terus ae. Tapi ora ditarget lan pagi. Borong. Borongan. Borongan ngono. Tak karepe. Arep kok borongan iki tak dira nang garmen. Sak kelompok wong nem. Ya per hari ini ngono iki entuk pirang anu bal. Kuwi ngono kali, apa iso melune sak bal, hitungane sak bal. Sabake piye? Sak bal iki dadi ana biasane ana sing 178 katok ngono kae. Karton ngono kuwi hitungane. Iki katok bar dikubah. Nggih? Katok bar dikubah. Katok bar dikubah terus buka Oh, iki kaya buka iki lho, tek pin iki kaya ben ono variasine katoke biasane nek biru-biru sithik ngono ya ono putih lho. Kok bar kuwi dipekne. Dipekne lebih open. Ora ordernya gue ning anu Eropa. karmen gede. Sing anu sing Korea. Tapi anaknya san, warisannya bener. Mas ngono kuwi sing penting iki telaten. Niki cek order anu Amerika. Regane larang, bahane kuwandel-wandel kok. Nek katoke ya ono jas bareng kuwi. Ora, iki cek katok. Biasane produksine katok di Jakarta. Abang ini kok masa diurut-uruti ngene wis langsung abang. Nek kesel ngene iki urut full jenenge iki. Ning urut iki kabeh. Ora kaya nek tangan keceklek kan sanggon. Nah, jadi mek ya sanggon sing loro, kan ngene iki kan loro kabeh awake to, kan riyang, kesel. Terus nek durut ngene kan ora lara. Ora kaya nek sarape to nek kena. Nek sarape ya jepit-jepit. Kan sebegini gini gitu. Nek wong ngadeg nyambut gawe iki. Konone ngomongnya apa? Lah iya to. Buyok tau. Kesel ngene iki nganu kok sejak dhewe anginen kok. Wah, mau isuk wis tangi-tangi wong kabeh. Lha iya to, rasane kaya digebuki. Tekel nyer wong kesel iki. Lha rasane ki yang likat wae kok. Ora pengen niat tangi nah. Heeh. Ini mau isuk wis tangi males ah. Masih baca piro? Suk ora wingi balik sore. Iki kan lembur tapi aku prei.
Aku ngomong ra iso lembur. So, Mah, kan lembur baliknya 4:30. Terus sore. tengah 5 ya wis rapetu. Ya iya. Kamu bawa dulu. Nah, iki lho sing lara mah iki. Ya ta? Nek pegel-pegel iki niki. Ora nganu. Nek kan pegel linu-linu kuwi ta. Kesel. Loro tenan. Rasane. Kap kayak ngopo? Ramah dibekak kok, dibekak gelo kenceng kene ketara. Aku bengokke. Ini nek pekak ke ketara kene kenceng kok. Ora kenduk kabeh dadi. Wetenge wis geng ngene kok. Soale Wis geng ngono ki lho, rasane kebungkuk-bungkuk ngono lho. Mangane kurang enak. Mangan ki rasa kaya muntah ki lho. Nah iki to. waduh, Iya to. Nah, iki jenis tegeh wetenge iki. Nek kaya dukun pijet kae ning ngarani bae medun. Oh. Ngono kae. Nah, wong wedok kan dibenek iki to. Nah, jenurut ini iki. nek sing anu ki tambah habis iki ya. Nah, iya to kembang kamsi kae. Tadi kene wetenge iki mapan ngono lho. Kayak berlahiran lho. Iya to nek bar lahiran kan bojomu lah dimek ngene iki to. Diputerke dan dimatno lah ngene iki. Ngene iki dia alus-alus ke sithik ngene. Tapi jarine dekne ora krasa. Wah, mosok. Ya kok Mending lek wadi krasa. tambah kamsi wis sepuh. Iya, enten nabene sakno. Lurus lho. Oke. Ngasih isu wis 40 dino tak benekne kok. Wis anu. Nek 40 dino kan wis tanggung wis nganu ora tanggane dukune. Iya to. Saya kan sik nganune itu Saiki jatuh tanggungan dukune kok. spin sih. Oh, benek keweteng ki ya ora asal-asalan selai kok. Amane ning ngono kan weteng itu isi kan njur dadi ra ono. Mesti kan ana ruang ngono to. Ah iya to. Balik yang meneh. Balik ke mapan-mapani. Nek ora mapan-mapani kok. Bekasi kan ya wis sepuh dadi ya ling urute ya tenagane kan ya beda. Senane wis sepuh kok. Tapi tak nek kene ra ono Bekasi ya rekoso. Iya. Nah dukune pijet apa ora ono. Ini wong-wonge sedo ra ono saiki. Mas iki jarang lho. Wong sing ngurus kaya ngono. Lah iya. Saya kan nang bidan kan lahiran. Nah ini sih bener-bener weteng. Kan orang ora ono nek kene. Wong wingi tak takoni Mbah Kamsi ki, "Mbah, anjing anu sing nuruske dinas sapa, Mbah?" Ora ono sing do iso ngono e. Wis ah. Heeh. Kuwi. Lah kagem aku bareng mendem bareng Mbah Aroman gitu lho. Nganu kae. Ngombahe aku ora ngerti ya. Oh iya, Ndek. Aku bareng mbah nganune kae. Nah, jenenge masak. Batire kae. Nek ari-ari nek wonge rewel terus diapake lek. Kowe banyu. Ya wis. Disirami. Kae lara terus sirami to kae. Wingi kae tak sirami lho. Ora teles ngono kok. Pas deknen bengi rewel terus kae tak sirami banyu. Dadi anyes jarine aku tekan Mbah Kamsi ya ngono. Ngono kuwi. Ya filosofine mbuh ngasih ya kan ora mudeng. Ane Wong Jawa.
Mbah Kaki ngono filosofine nek rewel iki nganu di siram banyu kesana adem ngono. Oh, ngoten to, Mbah aku. Nggih to. Nek panas bareng ya awake ya. Heeh. Awake panas. Nek iki malah tutur. Ah, Disuruh wingi wae seminggu wae kok. apa? Masuk angin to. Kowe lek Disuruh to. Ya ning iki wis kemek ngono kok tangan ing awak kok anget ya rasane ya. Beda nek guru kemek to. Wah, Nek wong masuk angin kan ngono. nerung kemek rasane males meh opo-opo. Nganu apa rasane ki ati sih. Pengene turu lah. Heeh. Iki jenenge pecitan full urut iki piye. Ora kok biasane. Nek masuk angin ini full urut. Kesuange. Lah iya toh ngene kan kekesuwen kan awak sing kesel adine urut pijet. Ora kok nek langsung terapi langsung iki jedet-jedet ngono lah ngene iki langsung dadi sithik-sithik wae. Kayak tau benek apa kae? Ketepek ya to. Lah kayak kan langsung ora semang durut. Nek durut yo suwen malah ra mari. Wong ora adil berarti. Nah, apa meneh kae nek sira ing mut kae wah kelot-kelot ngono jenlorone pol. Iki loro. Nah, aku sama ceklok.